Kowe weruh apa? Niken Salindri dudu kuwi. Dudu kuwi. Kalau sawangan sing do sepaton. Kae sapa e, Mbak? Kae para dewa-dewa. Para dewa? Nah. Terus takono rono sapa bapakmu, sapa ibumu. Nek ora ngerti tak takoni sapa bapakku, sapa ibuku, jotosen cangkeme. Iya, Pak. Wong nganggur iki ngunduh kang nyaur iki lebane akeh sing gawe bakal nganggur. Iku kelakon nek wong tuwek-tuwek ditonyo cangkeme karo bocah.